timbang dipun Sawis tunduk. napa Kula langkung becik menika mah. daharane Sinuwun Prabu ya Oh, piye? nggih. Mangestokaken dawuh sampun kemareng nyuwun pamit. Iya. Mara nyaketa kene, Ayi. Nyuwun mangke Sinuwun Prabu. Iya. Dereng dangu paduka jengkar lajeng kondur malih wonten wigatos menapa Sinuwun? Iki mau ana ing satengahing anggonku lumaku. Lah kok kadadak atiku ki ngrasakake kaya kelingan jeneng sira terus. Dados paduka ugi kapang kaliyan Maera Sinuwun. Lho, ya kaya mangkono to. Dasar jeneng sira kuwi wong ayu karo aku sing ndak tresnani. Semanten ugi kula Sinuwun bekti kula wonten karsa paduka. Ya wis tak tampa. Awet to sesandingan kelawan jeneng ingsun. Ngestokaken dawuh. Rasane iki kok kaya Akuren biyen kae lho. Paduka menika kok aneh-aneh ngaten lho Sinuwun Prabu. Tos dadya malaatku. Paduka ngersakaken menapa Sinuwun? Ora. Aku amung kepengin kecaketan kelawan jeneng sira. Lapayoson lelo lele yang ngesteng sun mreklis lina lipanulat linglung lawansa karawi Saestu menika Sinuwun. lantarane lulut wilat yen mom lulut lan tegena mawe lele wong genti son Wonten menapa Sinuwun Prabu? ora ana apa-apa. Yo Lajeng? aku namung mesthekake wae ora ana abdi-abdimu kang mapan ana ing papan Wonten ing iki. taman namung paduka kaliyan Maera Sinuwun. Yen kaya mangkono, ayo
derekno pun Kakang mancing tilam sari Yai. Monggo sinuwun kula dherekaken. Kakang Mbok Maira kok ora ono. Banjur kok kaya ora kaya padatan. Sepin dedet. Ki ora ana Mbok Mban apa piye ngono piye? Mbok Mban? Oh, dalem wonten dawuh. Wonten napa? Gusti Ratumu Kakang Mbok Mairah mapan ono ngendi? Paduka menika kados pundi menika kala wolak Gusti Basudewa menika rawuh. Lah menika sami kangen-kangenan kula ya nek nunggone ya isin. Napa kula kangen-kangenan kalian Paduka? Ora. Lho kok njur ora-ora? Wah, lah rung ngerti tandangku. Ya wis rampungno pakaryanmu weh. Oh, dados kula sampun kemareng. Heeh, Oh, nggih cobi kula tak nindhik nggih. aja mbok indhik. Oh, nggih. Saru. Ning nggih menika kala wau saestu Gusti Basudewa rawuh, njur kangen-kangenan, njur manjing tilam sari. Mapan ning Tiram Sari. Inggih. Ya wis ngono. Nggih, nggih sampun nggih Gusti. Kakang Mbok Maira. Kakang Mbok. Ono ngendi ya Kakang Mbok Maira ya? Nggih, jenengan iki. Yayi Prabu. Kowe iki arep nang ndi Yai? Lho, Mengko dhisik, Yayi Arya Prabu. Ora Timbalange son timbali kok kanthi mlebu ning taman ki lho. kula nika mundi dawuhe Koko Prabu Basudewa. Aja kaya mangkono to. Sinuwun Prabu Basudewa ana kene iki lho. heeh. Ingsun wis mapan ning papan kene. Mbok ra dimajeng, Eh, ra dimajeng. Monggo wis kene sinuwun. wae. Durung rampung anggonku cecaketan kelawan ya apa? Garwaku wong ayu iki. Monggo paduka rati majeng mriki sinuwun ini. Prabu. Iya. Menika estu Koko Prabu Basudewa to menika. Loh, Lho, kepiye to Yayi? lah rumangsamu aku sapi po. Lho, kamangka paduka kala wau mapan wonten sak tengahing wana lho. Lah kok sampun rawuh wonten Mandura nika Iki ngene. kados pundi? Dadi aku iki mau mlipir Mlipir niku lumawat marga sing cilik supayane bisa gage tekan taman kene awit kapangrasanipun panjenengan ingsun kelawan garwaku Mairah. lajeng paduka kala wau nitih menapa? Aku nitih turangga kleper. Nggo kleper menika napa? Jaran sing iso mabur kae lho. Ben cepet. Lho kowe rung tau. Dereng nate kula nembe sepisan menika lho. Kuwi sing duwe mung aku. Paduka. Turangga kleper. Dadi anggonmu mapan ana ing ngendi? Wana mau. Nggih, Oh to? nggih. Kuwi dumadakan aku maklap ilang. Langsung maklap ngoten. Maklap ilang. Oh, nggih. Saking aku wis gregeten karo garwaku iki. Oh. Kowe ana apa? Ganggu gaweku, Nanging kula dereng pitados menawi ta paduka menika Koko Prabu Basudewa. Usik to. Yayi, Kula wonten dawuh sinuwun. apa siadya ora pitaya yen to iki mono kakangmu ya garwamu. Kula pitados menawi paduka menika garwa kula sinuwun Prabu Basudewa. Lah, rungokno.
Kowe mau mapan ana ing satrengahing wana, Nggih. ngematake apa ora sandanganku wernane apa jebles apa ora mbok disawang. Menawi to kula nitik saking busana paduka menika jebles. Nah, Nanging wonten setunggal ingkang boten jebles. lho apa? Lho, kok sik to? Yai, Aja apa ana sing sembrono. Mboten. eneh ngono? Mboten wonten sinuwun Prabu. Menika bentenipun cetha lho menika lho. Lho, apa kuwi? Perkawis grana. Granaku ngopo? Menawi to Koko Prabu Basudewa kala wau radi mancung. Lah kok niki malah ndelesep niku. Aja sembrono to, Nah, aja Yai sembrono Prabu. kowe. Ini ning ngene, iki ana caritane, Mas. Wonten to menika? Aku nitih turangga kleper bus, Nggih, mabur. nggih. Lah kok turanggane sajae kaya kira mripate. Lah kok enek wit-witan iki tasak ler. Lah ya wis, dadine rada kaya ngene iki. Tadi mblesek. Kok yo ngene-ngene. Ngono. Nanging mangke rumiyin. Heeh. Tadi majeng Koko Prabu. Mbok kene wae. Nyoto Monggo, laruta monggo, sakwening Rati yudha Majeng. sang Kurukula yen tan ngutusa sang Sri. Oh. Kula ajeng miterang kalih paduka. Iya. Perkawis garwa-garwa paduka. Lho. Ngono. Nggih. Oh, Kersane kula pitados. apa kowe iki apa wis rada duwe lara lali ngono apa piye? Menika namung mbuktekaken. Oh, kowe ngias marang jeneng ingsun. Mboten Kowe ora atek- pitaya kelawan ateges aku. kula ngiyas. Garwa paduka menika wonten pinten? Telu. Nggih, leres menika. Ingkang Ya ta, setunggal. Yai? Leres sinuwun. Ingkang setunggal Siji. sinten? Kuwi sing garwa sepisan. Nggih. Badra ini sing kapindho Mairah, sing katelu Rohayah. Rohayah niku sinten? Nah, Rohayah menika sinten? lah sapa? Menika garwane Muji. Wah, lah sapa? Nggih, tadi mriki. Wah, Sapa? sepisan malih. Heeh, Garwa paduka wonten telu. ingkang sepisan. Sing sepisan Nggih. Badra ini bener. Leres. Angka loro Mairah bener. Leres. Angka telu Rohayah. Angka 3 menika Rohini. Kuwi jenenge mbiyen. Wingi lagi wae tak bancai mergo masuk angin terus dadi Rohayah. Benjang Sing malih, duwe bojo ki aku. benjang malih mang bancai. Dados Rukiyah. Paduka cetha yen kowe kuwi dudu Basudewa sing nyata. Lho, nias kowe marang jeneng ingsun. Tak dadani suminggara saka papan kene. Wah, nantang kowe karo aku. Majuwa. Maju. Mireo kowe. Muni nggih ngesokaken dawuh sinuwun. Hus, ha. Hus, sapa? Wah. Hus. Wah. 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 Hus. Wah. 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 Yo. Ini maju. Hus, ha. Ah! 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 Hus. Hei, maju nih. Wah. Loh. Malengrat leketeking jagat gela-gelaing kuwi panesmaning jajlanet
Ngembari karo Basudewa. Loh, sing nyata ngembari kuwi kowe. Aku Basudewa. Kowe sapa? Dadak takon ora ana loro ratu ing Mandura. Basudewa. Walah dalah. Ini tuwuh Subriyo rasane ngatiku. Kowe delanyaan ana ing Mandura. Nyata kowe Prabu Basudewa. Apa pusakaning Basudewa? Pusakane Basudewa kuwi awujud keris. Iya. Iya to? Jenenge apa? Jenenge Kiai Senggol Modot. Cetha ngawu gawar. Lho, Kowe panjananing iblis. lho, Pusaka ing Mandura kuwi gondo ludira. Ora Lho. Senggol Mogot. kuwi mbiyen. Lagi wae wingi tak bancaki. Merga pusakaku kuwi masuk angin. Ya kaya ngene iki. Yen wis kepojok glawaran ucapmu kowe dudu Basudewa. Ayo kowe minggat sangka kene. Gunjang gandeng Yo! langit kelap-kelap Urung tan wurung kaya kadenangan. lir kencanging alis. Oh, Ora kena ingsun eman. Sumbara kowe. Sugih kendel bondo wani. Wah, kowe dian. Wis. Ayo. Maju kapara ngarsa. Raurane ingsun dikrek. Wis. Wah, wis. Kowe dian diantem ra apa-apa. Wah. Sumbarmu manas ati ora urung sontak liko ngeklo padha prawira raurane sonku mingsir pas wah sing prayetno son kembari kredat nero Yo. artinya nyatake hus wes hus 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 mati ah Mentang langkap Prabu Pandu asu dewa sumbalo kowe Baring Kuntal kaprapal kaproso wah
netap tukaya sinipe oh Pandu. Kenyuwane kanggo gawe apa ang dadi karepanku. Malah kosok walike jeneng sira wis gawe geger ana ing Praja Mandura ateges jeneng sira bakal tumekeng pati ana ing papan kene ora ge ulungna jeneng sira bakal sirnake Yen kowe ngono ene maju laten ono rongso. Brasena. Rasa penelang-penelang. Ratune perang kok piye iki jajane. Kakangmu iki perang. Lu malah karo Gupita barang iki janjane ngopo? Nyadong duka ingkang kathah estunipun kula badhe sabiyantu nanging kalah dhisik kalian Raden Pandu. Alah. Mesti ngono kuwi kok. Jane arek sabiyantu. Jane aku menang. Nek perang mesti kalah. Nuwun pangestu. Nanging durat makanipun teng pundi niki? Rasa takon. Ora perang kok takon. Sampun pejah napa dereng? Loh. Tegese kowe mau ndelik ora ngerti yen Duratmaka kuwi wis mati. Loh, kepiye to janjane iki Menawi kepiye? dereng pejah keparenga kula badhe madhep palagan. Mesti entek-entekane kaya ngono kuwi. Iki lho. Ratu Ngastina melu ngewangi. Raden Pandu, Lho iya. sabiyantu. Lho lah iya. Angge sampun sakmestinipun wong jejering Satriya Tama menika kedah sabiyantu dumateng. Kuwi wong liya. Kowe iki adikku dhewe. Waduh. Jan. Anggere cah nom iki ngono. Kene iki perang kono ndelik ning pojokan. Ya wis. Mboten delik kula. Wis meneng. Mung nyawang. Wis meneng. Arep ngomong? Sampun. Oh ya wis. Ya iya Madu. Yayi. Kula wonten dawuh sinuwun. Yayi Pandu. Kupingmu. kula wonten timbalan dawuh Koko Prabu. Umpama kowe kuwi dadi Nalendra ning Mendul. Yen ana wong luput kudu dikapake. Menawi miturut pamanggih kula nulat dhateng sinten ingkang damel kaluputan.
Nggih. Menawi to menika sanak kadang. Nadyan ewuh kaya ing pambudi. Kapeksa kedah dipun dawahaken pidana Koko Prabu. Ora mawas. Kuwi sanak, kuwi kadang, kuwi putra, kuwi garwa, yen luput tetep dipidana, rak ngono. Waduh, nyadong deduka ingkang kathah Koko Prabu. Kula ingkang lepat. Sampun Kowe iki paring ngopo? Gawe kaget gamelane. Kok menika menapa to, Kakang? Kowe iki piye to? Sing tak pidana iku ora kowe kok malah. Oh, sanes Dalan. kula. Oh, kurang ajar. Nggih, ngaturaken buming panuwun. Betul ini. Rohini. Wonten dawuh sinuwun. Rada caket bukan kaki ini. Betul ini. Nuwun inggih Nyata ngestaken laruta dawuh. sakwening yudha sakuru kula yen tan ngutusa Sang Sri. Oh. Garanipun Kakang Badraini Rohini. Nuwun kula sinuwun. Mung kowe sing dadi telenging atiku, mung kowe sing setya marang Basudewa. Ana kene. Rumangsa ditampek raiku, diculek mataku, dicocok litraku. Marang garwaku sing tak tresnani. Mela. Kula wonten dawuh sinuwun. Kowe jek iso kandha, jek iso nandika cantas nanging ayune rupamu jebul letek bebudimu. Kowe wis dikapake karo buta guru wangsa kae mau. Ayo diwangsuli. Duh sinuwun. Kula nyuwun ageng pangaksami sinuwun Prabu. Kula titah sawanta